¿Qué va a ir ahora yo acá? ¿Mario acá? Mario acá no viene. ¿Mangan qué tal? ¿Mangan? ¿Mario qué es más grande? ¿Hotel? ¿Recuerdo? Oh, diundang mangan. ¿Siapa kancane sing Kristen? Wong kaceri. Berarti ruwono kae ya. Nek mburi dhewe wae akeh wong. Iya. Ya. Tak tekok sekalian. Lo kayu putih. Ndi? Iki, kudu kayu putih. Duk lah. Ndak lampiri lae terang, Mbak. Lah iya. Nek ora terang, lunyu iki. Heeh. Wes. Soale lemah abang. Lek ning Hong Kong iki lho akeh sing bolang. Wong kene kok hujan ya. Allahu Akbar hujan, Mbak. Ayo kita cepet. Aku rego payung pisan. Masa udan. Ndi udan. Udan. Kok rego payung aku? Aku ya ora. Aduh. Terus. Yo ning ndi? Mbak, aku udan nek ora tak ngomong tambah mesakno. Itu nembah, ora rego payung. Apa munggah kene, Mbak? Munggah. Bu, iki nek dalan ya. Iki apa kene? Apa kene, kene? Kene ketok ya. Yo, dalan cita. Just follow kok. Mek grimis ora akeh, ha. Amin, ya Allah.
Oh, really? What did you? Yeah, the normal. Andi danawe mau. Ndi. Hah? Cemplungan. Landi ya. Ora ketok ya. Karena nanti Bye, yeah.